warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umuri dinil batin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. La haula wala quwata illa billah. Meratobo awet saking keparingipun Bapa Suparmin sekalian Ibu, kula ingkang kapitudah sinarya watur wonten ngasanipun para lenggah saha para rawuh. Dumateng sagunging para pepunden, para nepi sesepuh ingkang agung mastuti dumateng Papa Yanung kautaman ingkang pantes pinundi. Dumateng sagunging para pangemban, pangembating praja, satriyaning nagari, minangka pandam, pandhawing kawula dasih ingkang satuhu luhur ing budi. Dumateng sagunging para alim, para ulama ingkang tinten dalu tansah sumandhing kitab suci wayuning Ilahi minangka panuntun kiblating panembah ingkang satuhu luhur ing budi. Dumateng sagunging para lenggah sapa rawuh kakung Sumna Putri ingkang satuhu winantu ing pakurmatan. Saderengipun kula matur minangka sulih sarira saking panjenenganipun Bapak Suparmin sekalian garwa, sumangga panjenengan sami kula dherekaken kanggo njukaken puji hastuti puja hastawa wonten ngarsaning Gusti ingkang Maha Agung, inggih awit ageng ing barokah ingkang sampun rumentah dumateng kula panjenengan sami katiti ing siang punika. Kula panjenengan sami tasih saged makempal manunggal sapejagong kanthi manggih rahayu wilujeng kalis ing sandikala. Dumateng sagunging para lenggah sapa rawuh kakung Sumna Putri ingkang satu winantu ing paramatan, ingkang salajengipun Bapak Suparmin sekalian Ibu, lumantar kula ngambali atur ngaturaken sugeng rawuh menggah karawan panjenengan sami saha ngaturaken gunging panuwun dene panjenengan sami sampun kersa minangkani menapa ingkang dados pambudutipun inggih menika ngrawuhi menapa ingkang dados hajatipun panjenenganipun Bapak Suparmin sekalian garwa. Dumateng sagunging para lenggah sapa rawuh kakung Sumna Putri ingkang satu winantu ing patah. Kasinggihan ingkang leng punika panjenenganipun Bapak Suparmin ana tepi damang sepuh miwa siwi marga suta putra putrinipun pun sesilih Erwinda Kajatukrama Rohmat Kurniawan saking putra saking panjenenganipun Bapak Satimin ingkang pidalem wonten ing Kadirejo Mranggen Jatinom. Kasimian sampun kalampan daup rikala dinten Jumat rikala semanten kanthi manggih rahayu wilujeng kalisih sawikala. Ingkang salebihipun panjenenganipun Bapak Suparmin sekalian Ibu saha temanten sarimbit nyuwun doa restu panjenenganipun sami mugi-mugi Sri Anwaja temanten sarimbit anggenipun lampahi penggasan enggal tansah atut runtut bagya mulya sembodo kang jinangka basuki kang esti Allahumma
Amin. Dumateng sagunging para lenggah sapa rawuh kakung Sumna Putri ingkang satu winantu ing parumatan. Kalaksitanipun wiwaha ing kalenggon punika inggih awit pambiyantunipun saking para sanak kadang pawong mitra tamba tepalih langkung-langkung keluarga ageng warga Tegal Setran RT kalih RW 7 Gergunung Klaten Utara. Panjenenganipun Bapak Sumamin boten saged atur piwales sawujud menapa kemawon inggih awit pambiyantu panjenengan sami amung kasumbanggaken dumateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi sih dharma kasaenan sami panjenengan sami dadosa amal kasaenan lan dipun liru saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala kanthi pahala ingkang sepadan. Dumateng sagunging para lenggah sapa rawuh kakung Sumna Putri ingkang satu winantu ing parumatan. Panjenenganipun Bapak Suparmen sampun ngupaya wontenipun wiwaha jlimen ing kalenggan menika ewondene tasih wonten kekirangipun saestu lumantar kula nyuwun pangapunten dumateng janganan sami. Mugi panjenengan sami kersa paring agunging samudra pangaksama. Dumateng sagunging para lenggah sapa rawuh kakung Sumna Putri ingkang satu winantu ing parmatan. Ingkang salajengipun panjenenganipun Bapak Suparmin nyuwun pangapunten mbok menawi anggenipun nampi karan panjenengan sami wonten ing kirang tanggap tangguh kupuh miwah suguh lumantar kula nyuwun agenging samudra pangaksami. Saking kula ing bilih anggen kula matur wonten keladu ing basa kilanging trasila inggih awit kiranging pono anggen kula nampi wewarah saking para winasis saestu kula nyuwun samudra pangaksami ingkang saagengipun. Ing mbok bilih semanten ingkang kuwawi kula aturaken. Wabillahi taufik wal hidayah wa ridho wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kawis-tingal paripurna kanthi manggih rayu wilujeng niskala. Nggih lumadining tanggap para atur pampagyuyana. Dalasan atur panuwun saking ingkang ngamangku gati ing ari kalenggan rayina menika. Ingkang sampun kasalira dening janipun Bapak Triwidodo manggih wilujeng tatanpa pambeng. Kunjuk dumateng sagunging para lenggah sadarum. Kalajengaken titi acara candhaipun nenggih astungkara donga ingkang badhe dipun sesepuh dening janipun Bapak Ustadz Jumbati. Awit saking menika kunjuk dumateng janipun Bapak Ustadz Jumbati keparenga jengkar saking palenggan tumuju wonten ing papan pandaya swara. Murih raining sedaya kawula sumanggaaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah alladzi an'ama 'alaina bi ni'matil iman wal islam. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Usikum wa iyaya nafsi bi taqwallah.
faqad fazal muttaqunal mu'minina sabbirun haitsu qala Allah taala ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Wa badaqala Nabi sallallahu alaihi wasallam an-nikahu sunnati faman raghiba an sunnati falaisa minni. Sadaqallahu wa sadaqa rasul karim. Datang para ibu sepuh, para ibu, para bapak kang tansah winengku ing panghormatan ngas pindah muji syukur datang Allah Subhanahu wa taala. Rika lenggan siang menika kita sami saged nderek bingah wonten ing pawiwahan tasakuran malimatul urus wonten ing siang menika. Ing pangajab para lenggah sedaya kita sami sowan rawuh teng mriki. Kasuwun jurung donga pangestu mugi-mugi pinanganten kalih kang badhe mlebet bali griya tansah pinayungan winengku ing barokahipun Allah Subhanahu wa taala. Mila monggo kita ing pangajab kasuwun jurung donga pangestu monggo kita sami nyuwun sesarengan dhateng Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi panjenengan kita pansami kaijabahi saengga penganten sekalian tansah windu ing barokahipun Allah Subhanahu wa taala. Ibu sekalian monggo sarengan kita awiti doa wonten ing siang menika bifadilahil al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma Bismillahirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma wa hum birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat alahya'i minhum ban anwat. Rabbana dzalagna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma arinal haqqo haqqo warzuqna tiba'ah wa arinal batila batila warzuqna tinabah. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Rabbana hab lana min aswajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imaman. Rabbi hab li minas sholihin. Rabbi hab li minas sholihin. Rabbi hab li minas sholihin. Rabbi ighfirli wa li walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghirah. Allahumma inni as'aluka rizqan wasi'an wa ilman nafi'an wa amalan mutaqabbalan. Allahumma inni as'aluka al-afiyata. Allahumma inni as'aluka al-afiyata. Allahumma inni as'aluka al-afiyata. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa qina adzabannar. Rabbana faghfir lana wa li ihwanina alladziina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladziina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Alhamdulillah amin. Warga sedaya mekaten ing pangajab kita pansami kasuwun jurung donga pangestu dhateng pinanganten sekalih mugi-mugi fa insyaallah kanthi doa kita pansami penganten sekalian yang badhe mlebet bali griya tansah winengku barokahipun Allah Subhanahu wa taala pinampi lan insyaallah dadi keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Mekaten yang saged kita aturaken dan pun atur mangapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kabiste ngaparipun kanthi manggih rayi wilujeng Niskala dumadining Astunggara donga ingkang sampun dipun sesebut dening janipun Bapak Ustadz Jumbadi. Mugi Allah Subhanahu wa taala paring ijabah dumateng donga kula panjenengan sedaya mliginipun tumrap putra pinanganten sarimbit lumeberipun dumateng kula panjenengan sedaya. Amin amin ya rabbal alamin. Kujo dumateng sagunging para lenggah sadarung kepareng lajengaken menggah suka parisuka wonten ing madyaning pawiwaning
ari kelenggan siang menika taksih sarengan kalian pri kanca saking Tari Sanada ingkang mijil saking Delanggu Kabupaten Klaten ingkang badhe asung lelipur dumateng sagunging para lenggah sedayanipun. Ugi wanci laturaken dumateng para kadang pramuladi. Pramila dumateng sagunging para lenggah keparenga nyekecaken anipun semelenggan ngantos mangke paripurnaning pawiwahan prasaja ing ari kalenggan siang menika. Wanci laturaken dumateng Tari Sanada ingkang mijil saking Delanggu Kabupaten Klaten. Monggo Mas Sarjuna Ireng sumangga. Haji Mpatu Sumadun dumateng panjenenganipun Bapak Pranata Adicara samangka wedal dipun pansulaken dumateng kula sarencang. Oh nggih. Samenika keluarga saking keluarga Sukarjo. Nggih, samenika keluarga ingkang saking Sukarjo. Kula suwun samenika jumeneng saking papan palenggaipun, samenika dipun pendhet gambaripun. Nggih, monggo saking keluarga saking Sukoharjo. Tasih sarengan kalian kula sarencang samenika pamantri budaya campursari Tari Sanada ingkang mijil saking Delanggu Kabupaten Klaten. Samenika monggo diajeng Okta Seksi. Kembali lagi bersama Tari Sanada. Aji, Bang Sol malih. Iya. Selamat siang semuanya. Siang. Pripun Bu? Api. Oh iya, sesuk nanggap ya Bu ya. Niki lho juragane sing menul-menul. Murah meriah kok Bu. Heeh. Sesuk nek meneh nang lapangan iso gulung-gulung engko nganti. Nggih. Ngono. Heeh. Nang kono lho nek tepake lewat, apa ra Iya, ndase langsung makane ning bungsur. kene. Lah iya. Ayo Mas Manis ragenan. Iya. Rata ini. Manis sing ngungkuli madu kaya bisa ngeloke jantungku. Ganteng Mas sampean pancen ganteng. Wis suwe Pandang ganteng yen ora seneng benteng. Bangsa awet Mas namine kebon. Ngawari ekor sampean gawani gendul. Tari Sanada. kembang melati aduh dek dironce-ronce setengah mati aku naksir kowe. Pasar turi Mas ning kota Solo. Aku ngerti sampean sedang nggodha. Iris satu dek tulane Jawa kowe jamanes dasare
prasaja Mas tidak bertulang andai bersilat dikuatai wong lanang. Iya. Karen joget rapopo deh. Senajan ya Ora iso rada polah Mas. rada Iki pola lho sithik. digubeki. Loh, Bapak joget. Joget, Pak. Monggo. Ayo Pak goyang sampai bawah, sampai bawah, sampai bawah. manis dek koe pancen manis tambah manis yen koe ora lamis yen masem manis sing ngungkuli madu kaya bisa rentoke jantungku. Ganteng Mas, sampean pancen ganteng, tambah ganteng, yen ora seneng bener, yen besem ngungkuli manis madu, yen sampean gawani gendut. Aja mabuk wae lho Mas, dadi gak Ora. marai kendir. Demam melati atude dironce-ronce setengah mati aku naksir kowe. Pasar turi Mas, ning kota Solo, aku ngerti sampean senenge godhong. Cire satu dek kembali Jawa kowe jamanes dasare prasaja. Tidak Mas, tidak bertulang, pandai bersilat, iku watake wong lanang. Ya sudah. Nggih, manis. Anji matur sumanuwun diajeng oktak seksi. Nggih samenika panjenenganipun para lenggah kesatu kinurmatan ing wonten siang punika apabila panjenengan sampun nampi pasugatan monggo dipun dhahar kanthi sekeca sinambi samenika midhataken campur sari ringkes tari sanada. Monggo samenika bapake badhe nderek nyekar. Boleh monggo mriki. Kayane bapake niki ya arep nyumbang lagu mboten napa-napa mriki. Nggih. Sakmenika saking keluarga Sukarjo nggih. Nggih. Saking Sukarjo Bapak. Oh nggih, monggo. Sakmenika mboten napa-napa. Lho, iya ta wis ngepek lagune wis dikepek to arep nyanyi tenan. Ado-ado saka Sukarjo dugi Klaten mriki ya kedah lagune Lintang Asmara. Kedah nderek asumpalipun nggih nyuwun berkahipun mugi tari sanada sakmenika lancar nggih ingkang pados pangupaya jiwa lajeng jobipun. Niki jobe laris nembe sepindah kula dijak niki. Nggih. Lah iya jan tenan. Heeh. Ya, wah tenang kok aku selalu tenang kok. Ya. Nggih, nderek mangayu bagya adik kula nih. Oh nggih Pak, daleme Sukarjo Pak. Nggih, Sukarjo. Mawi liwat Delanggu mampir Pak. Insyaallah. Oh nggih. Mas
Mas Arjuna mlebune kon ngajari. Siang pantoro ratri mong eling manis ning ati Manis ning ati setiaku bisa anduweni marang Sang Hyang Sulasmi. Bareng-bareng bersemeta bisa nada. Ya, terima kasih Mas Arjuna. Siang pantoro ratri mong eling ning ati setiaku bisa anduweni marang Sang Hyang Sulasmi. Jadi saksi Sampun. Sampun matur Mboten nyanyi? nantuk melih.
Oh, Ini nggih. Mbak Dewi, saudara saya ini dari Ngupit. Oke. Samenika Bapak saking Sukarjo, samenika kakakipun Ibu ingkang menggugati pujaning se. Walah. Wah, aku belum tahu. Selamat menempuh hidup baru kepada adik saya, Mas Rohmat Kurniawan bersama Mbak Erminda. Semoga sakinah mawaddah warohmah lekas dikaruniai keturunan yang soleh dan solikah. Amin amin ya robbal alamin. Purwakaning pagut netro terus andulu nadyan tetap andalu nanging wis tumaking kalbu mabar pacar pindo suku pinabar. Bisa ngajakan asro Koyo-koyo ning swarga. Apa iya iki tresno kang sanyata. Lemah agawe kunjono apa-apa lunging kandung angayo Sang mustikaning asmara sengkayu-yu ning handika yen jawata ngelilana bakal tak tunduk kramawa.
Matur nuwun. Oke, Mbak, melih. Napa melih? Monggo, silakan. Nggih, samenika sampun medal sop. Oh nggih. Sepindah malih nyuwun pangapunten. Tari sanada brigi sawetawis wedal riyin. Samenika bangsul dumateng panjenengan pranata adicara rumiyin. Kunjuk dumateng sagunging pralengga sadarun. Mboten wonten sastra ingkang endah, basa ingkang ngedi. Namung kejawi ngunjukaken raos syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Kajehna lumampahing acara ing ari kalenggan siang menika purwa madya ndungkap pasanganipun manggih Rahayu Wilujeng Niskala. Pramila tebih saking raos panundung lan mbok bilangkenipun Bapak Suparmin sekalian Ibu Tutik. Anggenipun nampi karawan panjenengan kathah kekirangan bab samukawis. Kiranging suguh gupuh tuwin tangguh saestu nyuwun lumutring sih samudra pangaksami. Pinangka paripurnaning pahargyaning ari kelenggahan sang menika putra pinanganten Sarimbit kajengkaraken saking sasana rinengga tumuju wonten ing madyaning papan pawiwahan. Panyayah prau layar lampahing putra pinanganten Sarimbit. Kawula ingkang nderekaken lumampahing adicara ing ari klansang menika kathah kekiranganipun saestu nyuwun lumutring sih samudra pangaksami. Kunduripun sagunging para rawuh nderekaken sugeng kundur mugi tansah rahayu ingkang sami pinanggih. Pinangka panutup ngatur billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kono terakhir nek rampung. Sisan ro nyanyi. Apa, Mbak? Heeh. Tari sanada.
jebul wis sore wite kelopo katon ngawe-awe rayu kane becik kali wae kene esok temen nyambut gawe. Tarisan nada. Katon awe-awe rayugane becik kali wae kene esok tumandang nyambut gawe. Nggih. Aji dumateng panjenenganipun para lenggah ingkang satu kinurmatan sanika lajeng malih sarengan kalian campur sari ringkes tarisan nada. Aji dumateng panjenenganipun para lenggah satu kinurmatan napa bilih panjenengan tasil lelenggahan kula aturi lelenggahan sinambi samenika mardumading lelenggahan panjenengan sinambi midhangetaken campur sari ringkes tarisan nada. Oke bos iki mau yono nawolo 50.000 ada yang mau nyanyi 1.000. Oke, samenika masih tadi. Monggo. Sing nggih, sedap 1.000 rumiyin sedap. Nggih. Oh, monggo Bapak Ese. Oke, boleh. Aku manut kok iki. Oh, siapa dia? Oh, Lintang Asmoro boleh, ndak apa-apa. Nggih, samenika dipun rencangi kalian ingkang pundi? Oh, kalian Mbak Okta. Oke, Mbak Mas Okta. Sing aman pokoknya. Sepote jane warunge dibuka ngono ya lho. Ditata sendak cangkire. Nggone Okta kebul-kebul. Je. Lintang Asmara ping pindho. Aje. Sampai bawah. Mong eling manis
wis tresno ra bisa ditresno yen wis tresno ra bisa ditresno. Ya sampun melih mboten monggo. Oh nganggur Mas Arga monggo. Spesialis buat pemanten kalian kemiki Sakinah Mawaddah Warohmah. Pancene mong pengangguran durung ana penghasilan esuk turu sore ngopi wengine dolan sementara durung kerja durung wani nyanding tresno umume gawe tuwa terus arep nganti kapan aku urip dhewean umume menungso urip sesandingan Gusti lewat tembangku iki muga oleh sing gemati janji bakal tak tresnani Jogo selawase tekane mati Bareng-bareng bersama Tari Sanada. pancene mong pengangguran durung ana penghasilan esuk turu sore ngopi wengine dolan sementara durung kerja durung wani nyanding tresno umume manungsa terus arep nganti kapan aku urip dhewean umume menungso urip sesandingan Gusti lewat muga oleh gemati janji bakal tak jogo selawase tekane mati Gusti lewat tembangku iki tetunggo muga oleh sing gemati janji bakal tak tresnani tak jogo selawase tekane mati tak jogo selawase tekane mati. Oke, terima kasih. Oke, matur suwun, matur thank you. Monggo Mas Aldi. Sakmenika badhe nderek asumpalipun kakake Risang Temanten Putri. Nggih. Monggo. Oh, lagi foto.
rocker. Oke, ini udah acara santai, acara bebas, mau dangdut boleh, monggo. Sama Niko dari kakaknya Risang Temanten Putri, ada Mas Aldi Susanto, oke Mas Aldi Susanto. Ada Sewu Siji monggo, dados. Bareng-bareng bersama Tarisan Nada Cumi Audio Rekod Jawa Tengah. Dumateng Bapak Ibu nanging lewat lagu niki sing saged ngutarake rasa salah lan luputku tarumangsani aku duweni dosa nganti saiki sih krasa ning dada dina wengi ralali tansah ndedonga tulus suci gede ganjarane Wow, luar biasa Mas Aldi, mau nambah lagi.
ra ireng wis malih rupane ireng dadi putih saikine dina tambah dina umur tambah tua nanging ora dirasa ngaget dadi cagak nyonggo piringe anak mempeng kerja ora mikir raga paribasan umur wis akeh cacahe nganti bingung anggonku ngitunge Bapak tekadmu kuwi tak puji Bapak kowe kaya senopati Bapak panasmu ngungkuli geni Bapak kena angin saya dadi senajan wis tuwa nekat mempeng kerja nyambut gawe kanggo nguripi keluarga Matur Bapak mugi diparingna sehat bagas waras saged ngomong anak-anak rambut wis ra ireng wis akeh rupane ireng dadi putih saikine dina tambah dina umur tambah tua nanging ora dirasa ngadeg dadi cagak nyangga piringe anak mempeng kerja ora mikir raga dina tambah dina umur tambah tua nanging Bapak tekadmu kuwi tak puji Bapak kowe kaya senopati Bapak panasmu ngungkuli geni Bapak kena angin saya dadi senajan wis tuwa nekat mempeng kerja nyambut gawe kanggo nguripi keluarga Monggo silakan buat keluarga dari Santo Manten bisa diambil gambar fotonya. Sang Dewi, kakak lan wani
Marisa Nada. Nada Music Indonesia Kota. Sumi Audio Record Jawa Tengah. Hey, Marisa. Sejati manggio lestari Semarang kebahagiaan menemani sinar Semarang kebahagiaan menemani sinar ayo kita sayang. Ya sudah Lestari. Luar biasa. Sana. Aku neng telucuk beb. Tarisan nada. Jadi lewat hatiku melintasi pisahan katamu. Segoro bakal bisa ngeloke hatiku. Layo, layo.
sanada ya gayeng tenan. Sesuk dijawab neh ora, Mbak? dijawab neh iya. sesuk. MC-ne ketut ora? Oh ya ketut. Jare mau kon ngetuk. Nah MC-ne ditilapke terus. Oh, bermancing ae kok. Yo lebokne. Sabda pandita ratu mesriramu jatyoe sisiku mugi kusine lagi tresnaku bakal ginawa mati Lalayo, alayo. Cengkok baru, ya kan? Pokoknya. Lah ya, ya masukin Mbak. Yo. Adan. Oke, break dulu adan luhur.
madung hangat